Amin. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap Niken Salindri pasti hadir. Lah. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Ya. Monggo niki kula nabrak ini ra yo. Apa to? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Nek sepur liwat nggon ngono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pak Rinasa nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke yuk suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Derek. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi ya, Pak. Tuh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kan. Heeh, Nduk. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Udah, anak kok. Nah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu udah ada kegiatan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo Nah, kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh. Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCTV tahu ndak? Ayo ndang digandeng Lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Aku tadi mbok tawani. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok ora tawa-tawa. Heeh. Roman. Awas kemudu-kudu jalan pira-pira. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh. Jaluk di gandrung di Roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake bae lanang ini. Ini rezeki kok. Rezeki kok. Apa-apa. Tuwa. Yen pas rina Gareng arek kayanen. ngapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke Sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah. Lho, sing- Teteke ki ngene. sing tak adep iki kaya ngene lho. Lah aku kulino sing ngadepi nang omahku wonge mekrok ngono kok. Bojomu iki gede ya? Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to, Pak? Alah. Hingga
dari kita berdua awakku lek wedaan menyatu. Lah kok kowe kaya topeng. Ora matuk wayahe ngono kowe iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya? Kok iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lah pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampe ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Makasih. Neng ya, lengganteng sawang. Luwih ganteng neh ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek gantengnya ora disawang. Mak yo madhepmu rono. Madhepmu rono. Wis sak kecekele, Pak saiki barang larang iki ya. Jan yen ikan kaya ketemu ketempian tekek ngene iki. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Upama duwe anak kaya niken. Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nek ngomah tak tutup pintune. Turu no tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ke yo kok tutup. Hah? Kok tutup? Tak tutup apa kok blodos meneh kok tutup. Iki mlaku karo mlaku saiki. Kang kuat lanang kok. Digagah lanang. Ayo. Tak usah. Disawang wong akeh. Ayo misi. Anu jam mulia apa to nang ngene. Kurang buri. Ayo. Aja ngono misi-misi teki wong. Teki. Sekrupe kendho. Sekrupi apa? Baut. Dok. Entar kate kok. Kan. Kadung kowe wis ngono peten aja ceblok kok aja ceblok. Kok nek ceblok gelungan kan glundung lara lucu kok. Kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel. Anu golek kanca yoga sing bapak karo kowe lho. Ya enggak mau aku. Lah beda umur kok Pak. Lah iya ta. Niken baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok oke piye carane? Tangkemmu Maksude ngopeni para pesinden carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye? Sikil loro. Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil loro. Kayang lho Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil sisir aku Pak. Yo sikil loro. Oh iya, Nduk. Sikil loro. Nyonya. Aduh piye? Cetok bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener Pak. Jadi sana madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, ndak gitu. Iki yang dedek bokongnya diangkat. Nah, ini yang dedek. Ini malah romantis. Ada itu suasana kayak neng taman. Iya. Bayang iki kayak neng taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae. Niken. Elem. Iki wong ora Bu. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Bobo kan aku kan ogak sajam. Lho iki tenan Nduk sing mbok luwi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dhewe luwi geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndas iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Ya, wis ora sangan nggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak. Ya. Aku Aku sehat kok. Aku ora perlu suntik. Jajam
aku. Aku telaten minum bio moringa. Terus apa, Nduk? Impenku nggih, Pak. Injih. Nah. Anu Mas Garing, ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Mbah Demang Teguhan, ya, diaturi munggah panggung, ya. Ayo, seperti itu, yuk.